Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di vlognya Bunda Bintang. Sebelumnya bagaimana kabar teman-temanku semua? Semoga selalu sehat walafiat dan jangan lupa bersyukur dimanapun kalian berada. Hari ini spesial Happy Mother's Day. Selamat Hari Ibu lah. Ibuku di perantauan ya iki. Selamat Hari Ibu buat ibuku yang di sini dan selamat Hari Ibu buat ibuku yang di Indonesia dan buat kita semua sebagai seorang ibu, semoga kita semua bisa jadi contoh yang baik. Bisa menjadi teladan buat anak-anak kita. Oke? Okay? Oke. Okay. Okay. Eh, nyetutur. Nyetutur. Adem guys, Taiwan. Dah. Nangis rono. Gak kuat. Dinginnya Taiwan ya guys, sampai ini tadi wingi 8 kok. Eh, bi songo ya, Bu? Songo. Hei, pasar. Kabeh tuku kemana? Pasar. Pasar, pasar. Bu. Aduh, pasar. Dinginnya. Yo, yo Taiwan. Anu kulkasnya bocor. Mbahmu mana? Oh. Nanti. Anu toh? Jalan-jalan yo sama Taiko, Taiko. Wepo. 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 Dah iki gak mbok kani jaket toh. Lah iki wis wulu kok, Bu. Lho kan nak iki nek tangane. Wepo. Wepo. Iki biasa dikem kok ini ya, ketu yo. Heeh, gak mau. Aduh, ademe. Yo kan. Gak sangat masker. Sampean, Bu. Ini kan bawa aku mergone kadhe mergo sekarang bawa iki ta, Bu. Duh. Loh guys, ademe ra umum teman-teman di sini. Wah. Kok manget iki mbokku ning kosong. Ki rasane mengkengkeng setangane. Iki hampir paling jero kan ya. Bre. Yang sayang, metu yang. Metu yang aja nang gentong ae yang. Ora ning isor nang jero kan lho, Bu. Ya nafsu ti. Bismillah. Ya Allah, rasanya kudu ngeloni kompor. Adme. Mengirim foto. Iki bakal ambi os itu. Iki udah ada wong lanang gak bela kutuku. Kan nenek putih. Iki aku nenek apa sih kutuku putih? Ini kan ada nggak nih Eva? Ayo rek rono pisan. Oke, jalan-jalan yang pasar teman-teman. Tetap aktivitas seperti biasanya. Yo ini kan mayoritas sama apa enggak gaedang yen. Yo di ini. Lah iya kan di sembayang no. Ora sembayangan. Weh, cukup kaantan dhewe ya. Ki suasanane pasar guys, musim dingin. Caca-caca rene ya mangan dang yen. Mang sembayangan iki. Hari ini adalah sembayangan. Hari ini tambah 1 tahun umur kita. Tambah. Iya, tambah 1 tahun umur kita. Krono jaket-jaket sing ono iki. Pedagangnya ayam kerubutan. Pedagangnya ayam kerubutan. Iya toh. Saking sampai nyeduduk ini. Aduh. Bu. Jong yo pire kono pisan po. Oh. Martabak. Oh, tak wer padha ceceku ki mang. Podho, podho. Lah mamang gak kuasi podho kok. Wih. Kita nyatu. Oh, tuku mie lek udan-udan masak mie ayam mie tek. Mie tek. Tampil ning dapur wis bener. Nang dapur rekaman wong iki lek wayahe mboke ganek wis beraksi. Terus. Ter.
mbah. Arep jangan, apa ini jangan Jepang. Aku satu dikai panganan, aku diet. Gagal. Diet kok nganu. Apa? Itu bakul jam. Apa ini kok mainan hari ini? Duh. Mainan gede. Tokono. Mana Lili tuku kertas kado. Oh, nek e rame ngene iki nganu. Natalan. Aku pengen golek mainan di anakku telu ae. Sesuk go Natalan. Padahal kemarin sudah bawa supaya Natalane sekolahan sak boke ya kan. Lah kon go meneh yo an. Jagung baik go meneh. Iyo embok ngono le. Jauh nih kosong, tak tinggal dua, mau boleh lo dolanan. Tadi perangai aku mau tunggu bawa yo. Besok acara yo bawa. Ses, orang sesok ini kak orang nih. Orang di sekolahan. Doa yang diserbu bakul sandangan anget-anget. Wih, sumpah nyetutur guys, tanganku sampai biru. Pokoknya jam tenang. Ki gitu uru penak ke? Ini gue turu ya wulu-wulu kene iki. Aku selimutan loro. Mbahku ya selimutan loro. Sepi tapi yo iku apa? Saking wademe ra omong, guys. Sopo iki? Iki tuman dah yo. Gombal meneh to? Gombalmu ki ya meneh. Kurang melar, Bu. Melar. Lek ngendrone melar ae tak kene ae tak. Kok keleke? Keleke kan menyesuaikan to. Ayo nok, ndang nok diborong, diborong, diborong. Ya apik kae. Coklat tuwek kuwi. Matuk kok, Bu. Iku perwasa ukuran, Bu. Iku ya padha matuke. Yo. Duh. Loh lah iku rok anu kargo. Yo. Rp600 guys, Rp300.000. Katong ya, gue kayak zaman kayak mek petang atau saya ketok. Lanjut. Ora usah adus, adem adem, ngirit banyu. Mereka aku adusnya orang masalah ngirit banyu guys. Pergolanya hair dryer aku rusak. Aku lah tau hair dryer, Bu. Nah, aku gak iso. Aku malah aku ki gak telaten gak hair dryer. Gedang, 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 golek gedang. Golek gedang. Golek gedang. Itu tak gawe dia tuh, Ibu. Dompetku tak tekendi, Bu. Modar kowe lek ilang. Iki tapi ngene ja. Iki apa karo iki? Mbak aku ya iki ya. Yo. Cek to sak. Epang mang Ipan. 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 Mang Ige tak Ipan Ipan ngono. Iya Ipan Ipan. Cek to sak cek to sak. Yo liang keren, Mas. Yo iki iki halo kok.
Iji cok ha Allah ha. Iya. Ini 100块就好了，九十一九十啦，啊，谁？哎，100块。 这个190，好190，OK。来，轮不先去报完。等一下哦。啊，这是好干净。拿地了。外焦好香啊！来，这个是黄色的吗？啊，你们黄色的吗？对，黄色的，这个颜色。古宁的，古宁，哎呦。 Eh, bus lampu merah. Tai, ya mampu ditai. Aduh. Hah? Ayo aku golek jong yoping kono kok. Lali jong yoping kono. Lah yo kan. Duh, nek ape malah kadang luwe murah iku yo. Iya. Gedange. Kadang ala wis PN ngono. Enek lho ku alah. Lek wis bar yo. Tapi coputo lho iki ipai. Semene iki separuh cengkeh, guys. Separuh cengkeh iki 70.000. Lah lek sak cengkeh dadane sitok pira, Bu? 100.000 gampangane. Apa wile kira ta 200 ngene ta lho ya toh 200 sosok 10 ente 200.000 1.000 sak cengkeh guys sak cengkeh sak cengkeh ku sak iku mang lho Bu sak teladung iki mang apa jenenge rong cengkeh heeh rong cengkeh ngono leke sing dhuwur dhewe ngono kae tadahudan jenenge heeh apa tuntut ta dibotok ae udu. Saya ngerti gedang sing iki mang iki sing dhuwur dhewe lho Bu sak curung kan. Oh sing sak curung kuwi. Sak tundung sing dhuwur dhewe. Dhuwur dhewe. Iku jenenge padahudan. Heeh, padahudan. Mergo gedhe dhewe ya terang. Sing gedhe dhewe kan nadahudan ta Bu sing nadahi sing isor-isore lah jenenge. Lah itu kan pasane padahudan iki. Yo ora Bu, mak cuma wong lek ngomong iku lek jenenge. Oh. Semono sing dhuwur dhewe ku sing kula sing enak kula sing padahudan ngono lek ngaran iki. Ya apa rambut tapi ini gede tada udan bener gede kan gede ngisar loh ya yang paling gede lah tada udan ngono itu lah sing paling tada udan ini lah ngono biasa ya mau cece westing tak? Wes nomor siji nomor siji ya bisa pake loh ya apa jam rolas kan wes mulai menjemput bikin melaku ya rodok ranemen-nemen mang jangan tutur tanganku Rose sing penting oleh baju mang lomboke carry. Jong shopping-e carry ya to. Wis tumbas esuk dinggo. Bar esuk dinggo bengi tumbas Senin dinggo. Waduh, kabeh kursi tok, Cah. Aku ki males Bu nggih Jawa ijane. Kayak tuku ngene iki nek semarane putih. Kan kayak enek loro kan putih. Arek iki. Aku pegelku lek nggae Jawa iki anu Bu gatelen. Sensitif tak anu tangan apa kulit kuwi. Hari ibu anak sama anak sing ngucapne ora Bu? Enggak. Mau isi. Yen aku ya. Ora Jawa nang omah hari ibu ya. Yo yo lek nang kene kok kepentik yo. 22 Desember iki. Saiki anake dhewe teko hari ibu tanggal pira ora ngerti. Yo tapi nek bojoku mah ngerti mulai aku upload ibu kan. Awake dhewe. Yo. Ngono kuwi. Enek masih mulai motor dua HP anak sini sumpah yuk. Wes. Ini kan aku curhat ada yang beli toh. Wong-wong kita ku kan saling menguatkan yo. Tapi nih, aslinya di sak kuat-kuatnya dewe sik mbrebes milik masih ada ngono lho. Cuma kita berusaha nutupi dan nutupi mek kuwi tok. Saling nutupi.
Merry Christmas, selamat hari Natal, Merry Christmas kabeh. Halo. Botin lo. Ihau. Halo. Saman ta bayar apa? Bisa ta? Ya meo hen. Kai kai cha to ipan ma. Kai to ipan bang. Dai, dai zhe ge. Zhen hen jiao ma, shi ke yi ma shang. Yo zhe zhen jiao. Hao. Ni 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 pan chang shen me guo wei ya? Yan wei wu zhao fen lu shi kai ge lo. Oh. Apa yo? Ja 五兆份就好了。半张。半张哦。那是八八掉哦。那一股买。一股。一个卡罗半而已。半盒啊。水。半。60吗？对。好。mungil sembayangan ini gurcilik ini lagi. Penak ya. Ini sih tak punya pasar, tapi sini apa? Gua pun cerita, Una.60Bu. Kok mareng ngono ngomong sing cilik mareng mek mau mentil-mentil saipet. Mareng ngono kok di nganu. Mareng ngono lek njaluk sing cilik gak dikai mau mentil-mentil ngono ora sesuai. Yo, kok sing sawan tuku mau to. Oke, tunggu sebentar teman-teman, ini lagi beli makan siang. Hame. Hame. Bu ceplok. Iya, iya. Anu tanganmu anyepen. Anyepen ony tutur kok nyemplung kulkas mekengkeng. Nah. Ya Allah, 200 nih 7 tak dikok. Lah iki 7. Nah. Mek kuwi sia teng isya. Teng isya mocala mah. Lah jek 7 cepin. Lho, ya tukno ning wonge kan terus aku. Lho, dodone ya. Ten njukuk hadiah 2 juta. 2 juta. 2 juta iki, guys. Wes oleh Fabi. Nah. Lho, kan njaluk tulung. Oleh hadiah Fabio, guys. Oleh Fabio 200 juta. iPhone. 我我幫你加水,你要加水。Terus kita tambah nanti wombo guys kan. Iki lek oleh hadiah Fabio. Bayu kado. Jang mah. Kok wonge kan beda-beda. Aku yang ora tau oleh. Oleh sepisan 200 ya. Lho iya kok kereng ya. Total urung mau. Yo ora sampai akhir. Yo main ngene tok mangen nek. Kok ngono ya, Bu? Iya. Malah nek kereng to Bu ya. Yo engko tak tutup kowe stiker ngono. Ya bisa kek emang wes. Kita lagi menunggu guys. Wes gitu aja video kali ini. Sekali lagi selamat hari ibu buat seluruh ibu di seluruh Indonesia. Semoga selalu sehat, selalu banyak rezeki yang berkah barokah. Tetap jadi ibu yang tangguh, ibu yang kuat, ibu yang hebat. Oke. Terima kasih teman-temanku yang sudah nonton. Jangan lupa like, comment, dan subscribe.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye. Makan siang enak ngembong. Jane yo. Ini bodoh aku tak gomong sama kabotan. Ini sumpah enak adem-adem ya toh. Sumpah enak. Lo terane iki walaupun musim adem iki kepingine wong sing anget-anget. Anget, heeh. Panas. Entah, kerewek-rewek toh, Dek. Mboke kerewek-rewek toh.